Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu ala ma fi qalbihi wa huwa alatul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhatul 'izzatu bil ismi fahasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Wa idza tawalla ngene. Wa idza tawalla sa'a fil ardi. Lan nalikane wis mengo sapa munafik, wis beranjak sangka Kanjeng Nabi, insorofa teksis berpaling sapa munafik angka sang sira Muhammad. Apa omongan ketemu Nabi manis, tapi sekali mulai sa'a mongko tumanteng sapa munafik. Masa tegese lumaku sapa munafik fil ardi ing dalem bumi. Liyuf sida supaya gawe kerusakan sapa wong munafik fiha ing dalem arep. Wa izikalan rusak sapa munafik al harfa ing tanduran wan nasla lan turunan. Kewan atau nasl turunan ya. Min jumlatil fasadi setengah sangking barang-barang sing dirusak. Wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa wa al fasad ing kerusakan. Elar dadi ora rido sapa Allah biji kelawan al fasad. Wa idza qila nalikane den ucapno lahu maring munafik apa ittaqillah dawuh ittaqillah. Ittaqi wedya sira Allah ha Allah fi fi'lika ing dalam kelakuan sira ing dalam perilaku sira. Akhodat hul izzah. Akhodat mongko ngalap hu ing munafik apa al izzah apa keangkuhan. Hamalat bu tegese dorong hu ing munafik apa al unfatu apa keangkuhan atau kesombongan. Wal himyatu nak ning Quran bahasane hamiyah iki bahasa istimale wal hamiyatu utawa wal himyatu lan tegese gengsi. Ija'al alladziina kafaru fi qulubihim hamiyata hamiyatal jahiliyah. Wal hamiyatu lan gengsi. Alal amali ing atase nglakoni perintah. Akhodat dul izzatu bil ismi kelawan malah lakoni dosa. Allazi rupane isem umira kang den perintah sapa munafik bitiko iki kelawan wedi ning isem. Fahasbuhu jahannam. Mongko te kecukupane wong munafik kafihi tegese te kecukupane munafik ku jahannam ku neraka jahannam. Wala bisalan welek banget almihad te nggon napa nggon ayunan alfirasu tegese nggon lemek. Mihat tamhid asemanane ayunan sing ngubayi niku utawa ayunan almihadu apa nggon ayunan ai firasu tegese lemek hiya tenan. Wa minan nasi may yasri nafsahu tiha amardatillah. Wa minan nasi lan wis setengah sange manusa manute wong. Yasri kang tuku sapa man. Ya biu tegese ingkang dodolan sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Yabdaluha tegese nyerahno sapa man ha ing nafsahu fi taatillah ing dalem taat ning Allah. Oleh nyerah tenan, oleh ngekekno tenan ibtigha amardatillah krana mung golek ridane Allah. Etola amardatillah tegese golek ning ridane Allah. Ridahu tegese golek ning ridane Allah. Wa huwa teman iku Suhaibun iku sahabat Suhaib. Lama adau semangsane nglarani ku ing Suhaib sapa al musyrikuna pira-pira musyrik. Hajar mongko hijrah sapa Suhaib ilal Madinah maring Madinah. Wataro kalan tinggal sapa Suhaib ninggal sapa Suhaib lahum kedhe musyrikin. Malahu ing donyane Suhaib. Niku dene oleh hijrah nak donyane dikakno wong musyrik terus donyane dikakno. Wa Allahu ta'ala yura'ufun zat sing akeh welas iki ibadi lan pira-pira kawula. Haitu arsadahum sekiranya nunjukna sapa wa hum in ibad lima maring perkara fi kang tetep ing dalem mari turu tiridane Allah. Wa nazala lan tumurun fi Abdullah bin Salam ing dalem Abdullah bin Salam wa ashabilan pira-pira sahabat Abdullah bin Salam. Lama azamu semangsane mulyana sapa Abdullah bin Salam as-sabta ing dina Sabtu. Wa karihu lan padha gedeng padha ora seneng sapa Abdullah bin Salam ashabu al-ibila ing mangan unta. Badal Islami sakwise Islam. Apa sing tumurun ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Ya ayyuhalladzina amanu. Eling-eling wong sing iman, udkhulu majinga sira kabeh.
Kowe manjing fisilmi ing dalam sistem Islam. Fisilmi ing dalam sistem Islam. Sifat khisin wa kasriha ayat Islam tegese ing dalam sistem Islam atau aturan Islam. Oleh mlebu fisilmi kafatan hale total. Halun utai dawa kafa iku hal min asilmi sing lafaz silmi. Ai fi jami isyara'i tegese ing dalam sakabehane pira-pira syariat Islam. Wala tatabulan aja anut sira kabeh. Khutuwati syaitani ing pira-pira dalan-dalane setan. Turuka syaitani tegese ing pira-pira dalan-dalane setan. Tazinahu tegese ing pepae setan. Gawe pepaes bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Ana sing dilakoni ana sing ora. Menurut juga diwana perubahan. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Inna usak temne setan laku maring sira kabeh ku aduun iku musuh mubinun ingkang jelas. Ai bayyinul adawati itu ingkang jelas permusuhane. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'alamu annallaha 'azizun hakim. Fa in zalaltum mongko lamun kepleset sira kabeh. Miltum tegese condong sira kabeh anik dukhuli saking mancing fi jami'i ing dalem sakabehane syariat Islam. Min ba'di ma ja'at ing dalem sause ento teka kum ing sira kabeh apa al bayyinatu apa pira-pira bukti kebenaran Islam. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ala annahu ing atase sak temne Islam hakun ku hak. Fa'lamu mongko ngerti sira kabeh annahu ing sak temne Allah azizun sing agung sing menangan. Manane menangan la yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah. La yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah apa saeun apa perkara. Anin tiqamihi saking nyiksane Allah minkum sang sira kabeh. Hakimun tur sing bijak fi sulhi ing dalem prilakune Allah atau tindak lampe Allah. Hal yang zuruna illa ayyatiyahum wa. Hal yang zuruna ana ora ngenteni sapa kufar. Ayan taziru tegese ora ngenteni sapa atarikuna wong sing ninggal kabeh adkhula ing mancing fi dalem Islam. Illa ayyatiyahum wa. Kecuali mau ngenteni yen to nekakno hum ing kufar utawa hum ing wong sing tariku nadhul sing lambat oleh masuk Islam. Sapa sing nekakno sapa Allah. Amruhu tegese keputusane Allah. Kakau li kaya dene perintah Allah awya siya amru rabbi. Ai azab tegese siksane Allah. Allah teka atau siksane Allah teka fi zulalin ing dalem zulal ing dalam napa gumpalan-gumpalan awan fi zulal ing dalam napa grogolane awan fi zulal ing dalam gumpalan jam uzulate pira-pira gumpalan nal ghamami saking mendung istahabi tekse mendung wal malaikatu lan teka sapa malaikat wa qudiya lam den putus sapa alam apa perkara tamat tekse sempurna apa amru halakihim apa perintah rusak ning kufar. Wa ila wahilan maring Allah tuk jauh dil balana palu muru pira-pira urusan pira-pira perkara bil bina iklan dimabna alal maf'ul maring maf'ul wal fa'ilan fa'il Allah urusan kabeh din balana fil akhirat indal akhirat fa ijazi mongko mal sapa Allah. Salbani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Sal takok sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Bani Israila ing turunan-turunan Israil. Iki sing mangken teng Madinah. Tapi tan kelan takok sing melehno sing bendas-bendas nek iki kula maknane sing bendas-bendas sing melehno. Kam atainahum min ayatin bayyinah. Kami ku pirang-pirang atena wis maringi sapa ingsun Allah ing Bani Israil. Min ayatin sangi ayat bayyinatin ingkang jelas. Kamu tekafi mustafiyam istifhamiyatin iku bangsa istifham. Mu'allaqatus sal kang dadi mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Anil maf'ulisani sing maf'ulisani. Wa ya utai mu'alliqa usani maf'ule atena iku dadi maf'ul lorone lafaz atena. Wa mumayyizuha tamyize kam iku min ayatin bayyinah. Rupane ayat bayyinatin ingkang jelas lho diroten tegese ingkang kafalakil bahri kaya dene pecahe segara. Wa inzalil manni lan turune napa manu jenis kados blendok tapi
makanan cepat saji sing kabeh bendok sing turun zaman Bani Israil kesasar tengtik wasalwa lan salwa jenis daging burung iki kono manane kaya manuk puyong fabat jaluha ron mongko padha genti sapa Bani Israil ha ing ayatin bayinah digeti kufran ing kekafiran wa man disapane wong yugedil genti sapa omman nikmatallahi ing nikmate Allah ma tegese perkara an ama kang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaihi ing atase man minal ayati saing pira-pira ayat wa man disapane wong yubadil ku genti sapa man nikmatallahi ing nikmate Allah ma tegese perkara an ama kang wis paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaihi ing atase man minal ayati saing pira-pira ayat lianna karena sak temne ayat bisa babul hidayah iku dadi sebab petunjuk mimba jima ja'adhu sause teka apa ayat hu ing man digenti kufran ing kekafiran fa inna waha mongko sak temne Allah iku sadidul iqab iku banget nyiksane lahu maring man zina den hias-hiasno dianggep apik lafal zina den paes-paesno lil ladina kafaru kedhe wong sing kafir min ahli Makkah saking penduduk Mekah apa hayatud dunya apa penguripan sing sifat dunya ditamwihi kelan pepaes sawangane berhias kabeh mulane fa'ahab buha mongko nyenengi sapa kufar ha ing al hayatad dunya wa yaskhuruna minal ladina amanu toh wahum khalid kufar yaskhuruna padha ngenyek sapa kufar minal ladina amanu saking wong sing iman li fakrihim karana fakire alladina amanu kabilalen ka dini bial wa ammar lan ammar wa suhaibin dan suhaib ayastaziuna tegese ngenyak sapa kufar bihim kelawan alladzina amanu wa ya ta'aluna lan kumuluhur sapa kufar wa ya ta'aluna lan kumuluhur sapa kufar ngalahno kumuluhur alaihi ing atase alladzina amanu bil mali kelawan dunya walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah walladzina utawa ngake takwa kang padha takwa sapa alladzina asyirka ing kemusyrikan wahum utawi alladzina taqaw haula mengkono alladzina amanu iku faqahum sadure alladzina amanu yaumal qiyamah iku sadure alladzina kafaru iku faqahum sadure alladzina kafaru yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat wa wa ta'ala yarsiku rezekine sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah iman bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitung-hitungan Airis kan tegese rezeki wajian kang jembar fil akhirat ing dalam akhirat awit dunya utawa ing dalam dunya Allah ngatur rezeki ning dunya misale bi ayu malika ini didamal mutaaddi gambare arep ento milikna sapa Allah memberikan kepemilikan sapa Allah al maskhura minhum ing wong sing dinyek wong sing saiki dinyek sok bani sawai dikai dunya mergo wong sing nyenyek wong kafir kalah perang terus dunyane dadi ghanimah wong sing tau dinyek Allah milihno amwal sakhirin ing dunyane wong sing tau nyenyek iku mergo perang kalah terus akhire dunyane dadi ghanimah bahkan wariko bahum lan guru-gurune maksudnya awak-awake alladzina yazkhurun wariko bahum lan guru-gurune alladzina yazkhurun sing tau ngenyek saiki dunyane dadi ghanimah bahkan awake wis dadi tawanan kana nasu ummatan wahidah kana ana sapa nasu manusa ummatan iku asline umat wahidah kan siji kana tau ana ya dadi filwanti kana tau ana sapa nasu manusa iku ummatan iku dadi umat wahidah kan siji alal iman ing atase iman fasalahu mongko sulaya sapa anas bi'an amala gambar untuk iman sapa ba'din sapa sebagian wa kafara lan kafir sapa ba'din sapa sebagian fa ba'atha mongko ngutus sapa Allah anabina ing grobro wong nabi ilaihim maring anas mubashirina hale wong sing ngekeki peringatan seneng kabeh man amana bil jannah wa muzirina lan wong sing ngekeki peringatan kabeh man ing wong kafara kang kafir sepon binari lan roko wa anzala lan nurono sapa Allah ma'hum sertane annabiyin alkitab ing kitab bimakna al-kutubi lan nggo maknane iki pira-pira kitab oleh nurono bil haqqi kelawan nyata muta'alliqun bi anzala liyahku masuk ngekeki keputusan sapa liyahku mabi supaya gawe keputusan yes liyahku masuk gawe keputusan sapa Allah bihi kelawan al-haq benan nas ing dalam antarane manusa
Fima ing dalam perkara istilahu kang sulaya sapa anas ing dalam mamlatin saking urusan agama. Wa makhtalafa fihi illa alladziina utu. Wa makhtalafa lan ora sulaya fihi ing dalam masalah agama. Fidin tegese ing dalam masalah agama. Illa alladziina kecuali wong akeh utuh kang den paringi sapa alladziina ing kitab ayat kitab tegese kitab. Fa amana mongko dadi iman sapa bagian sebagian wa kafara lan dadi kafir sapa bagian sebagian. Mimpa jima ja'athumul bayyinah. Sause ento teko ing wong akeh apa al-bayyinah pira-pira bukti kebenarane Allah. Ail hujjah dise pira-pira hujjah al-qurra ingkang zahir. Ala tauhid ing atase tauhid. Wa minute lafat minggu muta'alikun dadi ta'alluq bi talafakan dawuh talafa. Wa hiya utawi lafat illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Wa ma ba'daha iku muqaddamun den disikno ala istisna ing atase istisna. Fil makna ing dalam makna bahyan karana sifat bahyubi sifat lajut minal kafirin sing boro-boro wong kafir bainahum kang yo antarane kafirin lan mukminin fahada mongko nunjukna sapa apa alladzina amanu ing wong sing iman apa nunjukna lima maring perkara istalahu kang sulaya sapa alladzina kafaru fi ing dalam masalah mas minal haqi sing barang hak biidnihi lan kersane Allah iki iradatihi dikse lan kersane Allah. Wallahu yahdi man yasha. Wallahu ta'ala yahdi nunjukna sapa wa man ing wong yasha kang ngersana sapa ing man hidayah tahu ing nunjukna ning man ditunjukna ila siratin maring dalan mustaqim ingkang cicek. Mustaqim ingkang lurus utawa ingkang bener. Tariqal haqqi tariqil haqqi tekse Allah nunjukna ing dalan sing bener. Iki kula terangno ya kamu nek masalah wong Yahudi sing mulai napa. Ya ayyuhalladzina amanu qulu fis silmi napa. Kafah ini yang munafik saat terang ning pertemuan ini. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah. Iki kalau wacana sebab ini juga. Akhir saya Jarir an Ikrimah qala Abdul bin Salam wa ta'ala wa ibn Yamin wa Asad wa Usaid ibn Ka'bil wa Sa'id ibn Amr wa Qais bin Zaid kulluhum min Yahud. Ya Rasulullah yaumus sabti yaumun nu'azzimuhu fada'na fal nusabbit fihi. Wa inna taurat kitabuh faja'na falnakum bihal layla fa nazalat ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi. Nah terang cerita kamu. Jadi ya ayyuhalladzina amanu. Jadi nanti lo saking asbabin nuzul niku ngene kok Abdul bin Salam, Salabah, Ibnu Yamin, Asad, Usaid mun sekitar yang pinten 5. Ibnu Ka'bil, Sa'id bin Amr wa Qais bin Zaid. Ini pinten-pinten wonten tiyang 8. Tiang 8 sangka tokoh-tokoh Yahudi sing sekarang sudah Islam. Yang sekarang sudah Islam. Niku mohon teng Kanjeng Nabi bahwa tradisi-tradisi Yahudi dulu termasuk menghormati hari Sabat, hari Sabtu dan termasuk masih baca Taurat. Itu minta sama Rasulullah supaya itu masih boleh. Ya, masih napa boleh. Terus karo Allah dituruni ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafah. Kowe nek masuk Islam ya kudu tenanan total. Termasuk unta utawa sapi sing zaman tradisi mbok hormati. Nek cara Islam halal ya kudu sembelih ya kudu mbok pangan. Ini rumana tenan iki iku asbab nuzul. Tapi ayat ini jadi terkenal nih gue masalah-masalah wong Islam sing cara berislam gak meneng. Iku separuh-separuh. Mana itu lo baleni malih. Ayat ini turun ku kanggo wong-wong Yahudi, tokoh-tokoh sing wis masuk Islam. Dan mengajukan permohonan dan bisa memperlakukan Taurat. Wa inna Taurat kita buah pada nafal nakum bihal layla. Wong Taurat ya sami-sami kita buah ya Rasulullah. Mbok ya kita ini diberi hak untuk membaca-baca Taurat kalau waktu nopo malam. Kemangane rinane nganggo Quran, bengine nganggo Taurat. Artinya ngene kamu iki tak bulan-bulan iki. Ayat iki ning para kiai iku kadung terkenal nggo dalil misale kiai-kiai didalili wong Islam didalili nek masuk Islam sing menisan wis separuh-separuh. Padahal masuk Islam total karena perintah Allah itu banyak. Itu ora iso. Mergo sebagian perintah Allah untuk orang tertentu itu memang enggak mungkin dilakukan. Untuk sebagian lain juga tidak mungkin. Misalnya ini kamu ini contoh paling nyata.
Masa sing gede kaya Ki Arwani ki memori iso Jawa nang desa-desa seram. Juga sebaliknya masa iki cilik sing mangane kangelan tidak ngomong urusan global urusan sing apa gede. Nah ini ketika ada ulama-ulama piye wae manusa kena titah kala lamma yadima amal. Wong ora bakal iso nglakoni apa sing dadi titahe apa. Wong sing ditakdir kaya Umar ya tarakume kurang, welase kurang. Sing ditakdir kaya Abu Bakar kerase ning gone musuh ngene apa? Kurang. Jadi iki ketok nak dari awal wong ora mungkin lah. Udkhulu fi silmi kafa iki khitabun lil mukminin dengan artian wong mukmin tidak dipersalahkan karena cara masuk Islam belum melakukan semua perintah Allah itu tidak bisa. Karena dari awal kala lama yakdima amal. Saya ingat manusia bahwa kamu tidak akan pernah bisa melakukan apa saja sing dadi syariate Allah. Mesti harus sing mbok tinggal. Wong sing sugih mesti kon ngaji ora pati iso, jane sedekah. Sing seneng ngaji ora pati iso sedekah, umpamane ora pati duwe apa? Duwe misalnya. Nah, makanya dalam Islam kamu iki kalau aja dirapati sehat tapi senang ngaji itu tetap senang. Makanya dalam Islam kamu yang penting orang itu mengakui kalau perintahnya Allah itu baik. Tidak harus kuat melakukan. Karena kalau dirinya melakukan memaksakan malah salah. Misalnya orang ulama memaksakan ikhta, berarti malah fadlu malah menyesatkan. Wong larat kok maksa sedekah, kok keluargane malah keleleran. Paham gak meneh? Wong sugih kok maksa ngaji, nggak sih ngurusi Islam dalam hal dunia sopo. Sebab itu ayat ini tidak pas kalau menjadi dalil kanggo Islam sing dianggap Islami belum kafah. Jadi ayat ini asal wong Yahudi sing setelah masuk Islam cara Islamnya masih karpe masih hak-hak bertaurat. Paham nggak? Hak-hak bertaurat masih. Nah ini jelas kan jadi. Ya Rasulullah bahwa Taurat pas kita buat ya kita yang diberi hak juga melakukan. Ano lagi kan itu ini teman. Nah jadi penting kalau bulan baru. Aku udah cerita kan cerita nih kitab Hayatus Sahabat. Dan cerita ini sangat positif. Aku nak ngaji nih sering tak bulan baru. Ketika era Sayyidina Umar debat sampai Abu Bakar dan itu akan saya pakai sampai ketemu Allah. Dan ini orang-orang yang Islamnya ekstrim. Ulama-ulama sing Islamnya ekstrim. Kabeh perintah Allah kudu dilakoni itu keliru nanti lo ceritain. Abu Bakar itu memutuskan bahwa yang balelo dari zakat itu harus diperangi oleh kan ini kita cerita. Alasannya mungut zakat itu kewajiban yang diwariskan Rasulullah. Sehingga la aro illa kita lagu dari Abu Bakar saya tidak melihat kecuali mereka harus kita perangi kalau tidak mau zakat. Dari Umar jangan. Bukankah Rasulullah itu sudah menghentikan faida qalu fa asamu minni dima'ahum amwalahum. Kalau orang itu sudah bersyahadat, maka dengan sendirinya syahadat itu menjaga dirinya dan amwalnya. Abu Bakar tidak bantah. Tapi Nabi kan cara ngendikan illa bi haqqiha. Padahal wal amwal hakun wal zakat hakul amwal. Tapi kan Nabi dawuh amwal boleh diambil kalau demi haknya amwal, padahal wal zakat hakul amwal. Terus dari Umar, kalau seneng usulnya Umar, kamu nih, ya Bapak Khalifah Rasulullah, apa ada sebaiknya Anda mentoleransi kesalahan itu? Bukankah Islam itu hanya syahadat dan sholat? Walhasil Abu Bakar sudah bantah terus walhasil beliau pakai otoritasnya sebagai presiden, sebagai khalifah tetap instruksi perang. Dan Umar atas nama kestabilan dia ngikuti atas nama cara saniki lho Kak, sak komando sistem 1-6. Tapi yang perlu dicatat Kak, orang segarang Umar, sedisiplin Umar mentoleransi satu rukun Islam sing berubah zakat, sing jelas-jelas wajib demi satu proses manhaj, proses metode dakwah. Ini yang perlu dicatat. Artinya ini loh Kak, bagaimana mungkin kita tidak menganggap syahadat dan sholat itu sebuah pijakan yang positif. Meskipun orang tertentu kalau dikondomo zakat tidak, betul nggak? Ojo sampai kue demi zakat, orang kecewa be Islam. Metu, mana loh Kak? Ini perlu dicatat menengok nih. Orang kok nilai Pak? Pulang
Sebagai orang lapangan nggak menikah sampean sering di desa-desa sering di lapangan. Ini tuh masalah bagi kita yang pelaku dakwah memang masalah. Waktu balik kancaku amen ngandani bojone Kak. Kowe kudu mandek nek poligami ku oleh. Aku kuwatir kowe ahli neraka. Dia tuh tersiksa. Aku iku hakikate ora mesti poligami. Tidak bojoku nganti keberatan mbek poligami ya padha karo berat nyimani sesuatu sing cara apa oleh. Tak kowe padha karo gak mukminah. Ya ana tak Islam cara pandang begitu. Makanya kalau wanita-wanita disebut takhrir briefingnya kan ngono. Ketika rame-rame haram poligami, wanita-wanita disebut takhrir demo pro apa? Politik. Karena logika Islam ekstrem kan. Sesuatu yang cara Allah itu boleh, harus diimani boleh. Sehingga dia ini takut gak Abu Jahal min ahli nar, mergo ngimani barang cara Allah oleh, dia ora oleh. Tapi itu kan berlebihan, gak artinya ini loh Pak. Orang oleh itu kan orang kaitan iman, orang kaitan rasa. Lah model zakat dia mana gue? Uang Islam tinggi yakin zakat itu wajib lah. Kadang secara nafsunya dia, secara naluri kedunian, kepemilikan enggak ya? Iku ya ora oleh. Lah apa iman juga sampai membunuh rasa-rasa khas napa? Dasar. Lah nek ngono wong Islam iki sira kan perasaane wong Islam secara basariah, nek mati wong wedok sing wayu sing apa muni perasaane enak. Padahal Allah melatih wong nganti darani fahisatan wasaan apa? Sabila. Ono lho. Amlan iki penting ngaji be wong hafal Quran. Untunge Quran mentoleransi perasaan khas basariah. Yaiku zinalinas subuh syahwat. Minan isa kudu dibedakno antara kubus syahwat sing fitrah manusia dengan perasaan iman nak ngono iku fahisatau wasaan apa? Sabila. Jadi saiki iso dijamekno Kak. Atas nama basariah wong ndarani nikmati wedok kuwi enak, subuh syahwat minan isa nikmati dunya nggih napa? Enak lho Kak. Tapi atas nama iman kita darani fahisah. Atas nama iman darani dunya mataul hurur ngono lho Kak. Dadi itu di dan Quran punya dua istilah ini Kak. Di satu sisi istilah nawamal hayatud dunya ila mataul hurur, tapi di sisi yang lain ya ada perasaan basariah. Yaitu zinalinas bisyawat minan nisa wal zarina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah. Nah dengan demikian kan mau lho Kak, usulnya Sayyidina Umar itu aku cocok. Bahwa akhirnya beliau atas nama sistem komando tunduk Abu Bakar kalau setuju untuk menjaga stabilitas. Tapi Umar debatnya suwi. Bu ya dibiarkan, bu ya dibiarkan. Terus wonten cerita malih, makanya ini diulang. Saat para sahabat sudah sampai akhir bagian, ketika Umar jadi khalifah, itu akhirnya sahabat yang ditawani ini sampai sisi nama. Para Islam semua nanti itu akhir bagian, saya gak mulai. Semua ngasih Mekah, sing asli napa? Mekah. Ke Mekah wis dalam kekuasaan Islam. Jadi Nabi itu zaman Fathu Mekah agak sempat sampai Mekah. Jadi Nabi itu Fathu tapi agak sempat kuasa. Di rumah orang kawin. Jadi sempat Fathu tapi agak sempat kuasa. Karena 4 tahun saya itu Nabi wafat. Lagi pula terus Mekah dapat situasi Abu Sufyan. Karena Nabi jambak sempat keterusuk ngendikan mengdak olah darah Abu Sufyan bahwa Nabi amin. Baru Mekah itu dimin Abu Sufyan. Abu Sufyan mental keduniaan ini. Jadi ini kalau saya Islam boleh aman kok. Mentalnya sih mental kedua. Sehingga orang Medina pun jaluk dulu. Nabi juga. Saya Abu Bakar mimpin, gubernur Mekah tetap Abu Sufyan. Era Umar juga orang ngurusi Mekah. Punyanya malah era Sayyidina Ali pas jadi khalifah. Muawiyah jadi gubernur Syam, marah memproklamirkan diri jadi presiden. Sehingga jadi konflik, lalu Ali malah keok. Akhirnya Mekah balik menang. Ke perasaannya orang Mekah, Ali ora mantus jadi presiden, ora anak presiden. Ini anak presiden ada sinten? Muawiyah. Ke Muawiyah bin Abi Sufyan. Semono ana mitos Maulidu di Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Sing gubernur Syam Muawiyah ada. Gubernur Syam napa? Muawiyah. Ya, diprovokasi ya, kronik. Ali itu anak Abu Thalib, ora jelas nasabe kok. Kemana anak biasa kok dadi napa? Khalifatun apa? Rasul. Oh, gak pas iku. Walhasil karena revolusi sukses. Ali ki. Kali wong alim kok Gus Dur ngono ae. Wong alim ora roh strategi. Wong alim mentukaran ambek Muawiyah.
Muawiyah pinter. Jadi tumbak panah itu, tumbak sing digo tumbak. Jika Quran kabeh, Quran mushaf lho. Sebagai simbol narji'u ila kitabillah, nahkumu bi kitabillah. Barang tumbak diangkat sampai komandan perang. Ya Ali, la hukma illa lillah. Narji'u ila kitabillah. Ora ana hukum tertinggi kecuali hukumnya Allah. Mbok ya kita balik ning kita dua. Jadi kan sebagai orang pintar protes. Itu kalimatul haqqin urida bil batil. Itu kalimat itu panjang bener. Itu maksud itu barang apa? Batil barang itu. Akhirnya Ali tetap instruksi kon nyerah. Muawiyah wis ngerti. Wis itu be Muawiyah strategi perang. Barang Ali instruksi kon nyerah, orang nganti seprapat pasukane sing dulu. Ali gue sedan. Wong pasukan Muawiyah nggawa Quran kok tetep kon nyerah. Wong ngajak ape kok kon apa? Kon apa kan? Wong pas para Ali ora simpati gak Ali. Pasukan Muawiyah pede, pasukan Ali mesti ke seluruh kan. Sering perang kalah total. Nanti nganti orang terkenal yang orang ngomongan apa ini hati ada itu sampai terkenal kalimat tuh hakin urida bihal. Jadi itu yang terkenal di sini aja. Mereka pas itu Muawiyah ngajak rujuk ilah kita. Ya. Itu mana tenang kamu. Akhirnya nanti kalah Muawiyah karena memang anaknya presiden. Cara mimpin cakap. Dia koordinasi secara administrasi negara cakap. Nah dia orang pintar orang tua. Jadi tapi tidak punya kecakapan beradministrasi negara. Nah itu terus jadi pengalaman nanti saya. Nah iya misalnya ketukaran untuk bojo, bodoh muri-murinya, bodoh waras ngalah. Kesannya kan sing waras sing ngomong. Lawan kita tidak. Nah SBC kadang rata-rata nakalan. SBC dalam hal ini aku gak cocok. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana. Kita tidak boleh gegabah. Soalnya mulia gegabah, nanti ini arif dan apa? Bijaksana. Lalu jenis kalimat itu hakin. Jadi kita ini kadang terlena. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana dan penuh pertimbangan. Kesannya kan dia yang paling arif dan paling bijaksana. Dan yang paling banyak apa? Pertimbangan. Foto kan atau karan bebojon terus mendingan ya wes aku sabar ngalah, sing waras ngalah. Kesannya kan dene ra waras. Tapi orang itu mesti sawangane wis bisa kan nek ngomong ngono. Lah Muawiyah pinter gak memanfaatkan dene itu. Padahal perhitungan ali gak ngono kan. Rujuk ila kitabillah iku hakun lazimun ala kulli muslimin. Wis kadone. Ora usah dikongkon muaf. Akhirnya perang kalah. Irwana sampai terkenal Sayyidina Ali komentar kalimatul haqqin urida bihal. Omongane bener tapi niate keliru. Jadi balik kok ngene lho Pak, ana kiai sing PKB. Wong ana kiai iki kersane selamat. Misalnya dibantah kula nggih ana kiai tapi kiai kilo P3 kecewa. Padahal dia ini nyarakno wong kon anut apa? Ya iya. Ini maksudnya dia kan kiai dalam ini kan PKB. Sebenarnya P3 wong anut kiai dalam hal ini ya napa? P3. Ya misalnya orang bantah, kula pun anut kiai dan kiai kula benter mek jenengan. Aja ayo mah. Kula balik ning cerita Sayyidina Umar. Barang Islam kok Azerbaijan. Sahabat-sahabat sing asli Mekah. Iku karo Sayyidina Umar ditawani ngene, Dik. Kowe gak kangen Mekah. Loh. Alasan mau pulau yang Mekah paling bener ibadah tuh enggak kan rata-rata wong alim biasa kan semua ibadah fadl senori nanti kamu dekat sing ana menawi gurune saya mau alim-alimnya saya Abdul Fakih malah katanya di mana ya Abdul iya Bil Fakih nama Arab macam Bil Fakih ya wah alim-alim dari hadis ya aku tahu orang cuma nanya ya orang nangis sutrane kan menangi krungu tok gak kecil nek sarang napas nek sarang krungu Sayyid Muhammad nak tindak ning ini sarang. Iki juga ra malah. Iku jare wingi kanca-kanca wis ning Mekah. Jare ning Mekah yo ora. Yo ora ibadah kok umum wong. Terus tawaf ora. Jare kanca-kanca. Yo cerita Mas. Ya dijanggal gak ulama-ulama kok Mas ini ya. Lha iku daleme kamu nek murine mall Ramayana lho. Jadi batas tembok itu dadi kita mek mall. Iki Mall Ramayana apa halal kan? Gurine pondok Darul Hadis. Santri ini ora oleh Jumatan ini pondok. Ya ora tau metu.
Mau tau rono tak janda tuh. Jadi aku di santri sini hadis soleh alat, tapi di sini juga aku kamu di dunia yang anti sakit itu. Sering dia ngalir, mah dia nyaman kan mangga nih. Abdul Fakir di situ, tahu miliran. Itu, itu aku mau coba hayatu sahabat terus ada. Terus jadi sahabat-sahabat yang kita berumur paling banter anak Mekah ibadah tuh. Nah ini dia nak ibadah jihad, ibadah nus. Rumah mandok-mandok, sama ni malam doa itu uang bener itu. Akhirnya Islam itu nganti do Azerbaijan, suwe-suwe periode itu nganti do India, do Gujarat. Di barokah Islam menoning India, itu barokah wong sing ora galem balik meneh. Senengane perang. Jihad, netral jihad. Jadi ngomong Islam sini Ethiopia, kok tertarik nih Mekah? Lah ngurus Islam nih Ethiopia. Kamu misalnya tertarik ngaji nih Mekah terus ngurusin yang pasti. Wah kan, kalau wong ning Amerika Islam kok tertarik udah ning Mekah sing ngurus Islam ning Amerika. Ini penting nggak boleh. Sehingga jelek gak beda betul lah. Terus betul lah kan, orang wong alim ning Mekah kan. Kena kasih tak biaya nak ngaji sudah udah lah betul lah. Takbir ya. Baru ani lho iki ben sambung lho, maksudnya iki cerita-cerita wong alim ben sambung. Ternyata saya aku lagi sadar, aku pengen diceritani Bapak. Betul aku ora seneng ana wong alim urip nemu. Baru ani yo padha dari kamu. Aku saiki lagi sambung. Kok paling banter ning kono ibadah tuh. Mulane dari betul lah mbak Nafi aku urip nemu Mekah. Ya nak ngaji nak urun, nak urip nemu kono. Baru yo mulai. Maksudnya Bapak menangi agak kali udah bebas. Artinya ngene lho. Teori bahwa Mekah itu kota suci, Ka'bah sebagai itu oke lah kita tetap iman. Tapi kan di atas itu semua hampir 30 juz. Kita kono kamu enak berapa? Hampir 30 juz Quran bagasannya mau jihad. Mulang jihad. Memang ada surat haji. Dibakas mungkin walillahi ala nasi jibaiti manisatu ailehi. Wah, itu ngene lho, antara nih jutaan ayat tentang mulang ambek ayat tentang haji ku wis persekian cara persen lho wis. Ya ora bandingan ya. Misalnya ya mudaththir kum fa'anzir wa rabbaka fakabir. Ya muzammil kum laila ila qalila terus waratilil qur'ana tartila. Jadi bandingno ambek tentang haji. Akhirnya apa? Wong-wong Islam ketika karena didikan Umar itu begitu kan, ini rumah tenang guys. Islam periode sahabat termasuk sing menangis Sidina Ali. Iku biasa kan. Jadi dia urip ning Mekah malah merantau ke Cina. Merantau terdampar ning Selat Malaka, akhirnya ke Gujarat, ke Cempol. Nah, ada Mbah Mun iku duwe Cempol sih. Cempol iku saiki melok Kamboja. Cempol iku melok Kamboja. Ya Kamboja ya ora Thailand ya Kamboja. Iku ben ros sejarah. Akhirnya orang Islam gak fanatik. Jenenge Mustausim ning Mekah gak fanatik. Luwe fanatik nak nyebar Islam. Lha iki sing penting kita tuh edok kene lho. Luwe fanatik nak nyebarno Islam. Akhirnya era Ali mawon ketika Ali tukaran di Muawiyah wong ora kok terus sarut moro Ka'bah, moro Mekah. Golek perlindungan. Malah milih yang penting aku saja baru Islam. Dibanding ngene iki. Aku udah moro Cina terhampar ning Selat Malaka terus barokah di Indonesia. Gue sing ke Selat Malaka akhirnya kok tidak pasai terus akhirnya tuh. Lainnya zaman Ahmad Siddiq pidato ning iku. Aku menangi Ahmad Siddiq cek sugeng pidato ning Khalil bin Abdul Umar, Abdul Hamid. Ya Hamid Abdul bin Umar ya. Itu ambek bangun. Itu beliau pidato yang diyakini para ulama juga oleh saya. Artinya kalau Islam di Indonesia itu tidak era tabiin juga daerah wali songo, tapi ya era sahabat. Karena ketika Ali sugeng, bijak wis sahabatnya banyak sih ke Indonesia. Mana bener orang kuno-kuno nak jalan siapa jalur, Islam muridnya Sayyidina Ali. Cara orang awam-awam lah, ngono lagi. Jadi orang awam ngomong ngono itu yura itu kan. Orang ngomong kosong kan. Cara perasaan orang kuno-kuno nak murid siapa jalur, Islam muridnya Sayyidina apa? Ngono lagi. Nah ini cerita. Lalu kenapa? Ini pertanyaannya kan ini. Nak delok isek deh, gairah wong Islam ben roh Mekah, paham gak? Kudune kan jaga. Kok sewesne Mekah malah kepen metu lagi aku nak balik iki rek. Nak delok Abdul ibadah ning Mekah ku alfi salatin, riwayat dan sebagainya dan ngono lah kan. Ternyatane ora.
Ngono lho, nyatane ora. Do luwe milih ibadah mulan. Wali songo atur. Ya tapi saiki akeh kiai sing demi mulan didol perkara seneng dadi kafiyah. Lha kan wis kuat. Lha niate mergawe ora apa-apa malah cara kok adil wong golek urip ustaz. Tapi nak nganti ngene lho Kak, provokasi umat bahwa ibadahnya Mekah segala-galanya lho Kak. Hanya kepentingan kafiyah iki cuma nyesatno ngono lho Kak. Kudune kiai-kiai tetep darani bahwa mulang Islam nyebaro Islam itu segala Jalannya. ngono ya segala-galanya. Orang kok malah diwalik. Sama saya penggalih kamu. Misalnya kamu aku kiai pas-pasan, di duit 50 juta. Itu mana kamu? Di duit. Umpama tak nggongi kiai dakwah ning desa-desa Kak. Duit 50 juta nemen luwi-luwi. Paham enggak? Duwe energi luwih-luwih. Nggo rumah santri, nggo bantu santri, paham enggak? Gara-gara aku maksa ibadah haji misalnya. Terus aku bangkrut. Semangat dakwahku kurang, kok gak di stop duit. Semangat nyebar bantu musola ning desa-desa kurang mergo gak duwe stok duit paham. Nah cara aku ya manfaat berdakwah. Karena hajiku pribadi nyebar Islam itu jihad mutaaddi. Lho kecuali bandingannya luwih-luwih iki cerita menyangkut wong sing pas-pasan itu kan. Aku krasa tenan. Aku tahu gak meneng iki hadis bin Ni'mat. Tahu dikira duit jamaah kuyup itu 120 juta, 120 tes. Itu pas itu tahun 2005 nara salah Kak, 2005. Tes. Ini anak badi haji monggo Kak aku duit ora tak tampa blas. Kater ora tak tampa. Aku wae ben musala sing aku. Sak pondok. Ya wis ben anak sini ora usah ngirim. Dikene ora ngaji itu. Kroso wae. Dia ngaji ning kono ngaji ora usah ning pondok iki. Dari ane saiki tinggu aktivitas keislaman. Nabi berko aku sebenarnya setiap saat tetap haji. Tapi nak kon ketika orang ono pilihan ya. Paham enggak maksudnya orang pilihan itu harus milih salah satu kan ada cukup dua-duanya kan. Tetap milih sing nasuril ini. Juga aku itibar be sahabat-sahabat lain. Aku ternyata Abdul Hafid. Dia ulama yang Mekah cara kerasa di fasilitas. Milih urip nang Malang ngawur ardul maksiat. Wong pinggirnya mau, tapi pinggirnya wong tuh macam-macam. Artinya apa itu tadi? Karena nilainya akan ibu dakwah. Karena sedene nek kerak nguyai goro nek cara kasarane wong wis ngono cara bahasa. Jadi mulane itu jadi pengetahuan kanggo kita pun tambah pede lah bahwa pilihan kita begini ini wis non bener. Demo hayatus sahabat diceritakan detail perdebatan Umar ambek apa sih dialek Umar mbek kanca-kanca. Ya mantan kanca Pak, cuma Umar jadi presiden kono jadi anak buah tapi ya kancane kabeh zaman jadi al-muhajirun awal itu. Kita kok saiki Islam wis padha kabeh gak kangen Mekah. Jadi takokane sat-sat sakon ya akrab. Ora. Wong malah tuh kelayapan ono sing mau Azerbaijan, mau Samarkand tas. Iku baru kan. Lan tau ngaji ni yo. Baru kae Islam sak donya, baru kae wong sing kadul bali ning Mekah. Akhirnya tuh Samarkand dalam bahasa Bukhara kan tas kan. Samarkand nglahirno Bukhara, akhirnya nglahirno wong alim Imam Bukhari ana lho. Samarkand ning Jawa nglahirno Abu Sunan Ampel. Mbak Ibrahim apa? Asma. Jadi ini ngene lho Kak. Islam ku barokah ora lewat wong hadis, lewat wong berjuang mulang itu ana. Lewat wong berjuang. Mana aku tahu ngaji itu tak terangno. Iku bukti bahwa nomor 1 kul falillahil hujjatul baligh. Mergo ulama lah sing mensyariatkan logika, argumentasi al hujjatul baligh bahwa Allahus Somad, Allahu Ahad. Tak terangno Kak, yo kan akeh sing kuliah ning Amerika dan Israel. Ini lho Kak maksudnya. Wong Islam saiki secara ekonomi kan juga Amerika juga Australia, paham enggak kemana? Tapi ulama itu sukses memapankan logika, piye trinitas itu salah. Paham dek ya? Ulama lah yang sukses matemno lah ya, mbakokno. Nah Allah iku sitok, pangeran ra mungkin telu. Pangeran ra mungkin duwe anak, ra mungkin diper anak. Karena ulama itu sukses melogikakan Allah ulam nyari walam ulam. Akhirnya wong Islam sing larat-larat, senajan to dadi buruhe cingkek sugih blegedhe. Wong Islam sing awam-awam, santri nek kamu sing awam malah cek buruh ning Amerika cek ning Hong Kong, ora ngara adil iman.
Mergo ulama itu berhasil matenno nak Allahus somad lam yalid walam. Lah ulama lah sing berhasil kul falillahi hujjatul baligh. Iki ngono. Sebab itu baru kayak ulama sing mapan logika Islam ya, memapankan logika Islam wis mapan. Akhirnya saat wong Islam nyebar ning Amerika, ning Australia, kita ora kuwatir wong Islam sing dadi kafir, malah rata-rata ceritane mereka iso dakwahno Islam. Akhirnya ning Amerika wae mahasiswa. Mahasiswa ya ora pati pinter Islam ya. Tapi nyatane ning Amerika juga gawe masjid. Ning Australia juga gawe masjid. Lha iki lho kaya iku asli bentuk kene cerita kene. Mengenai aku jaluk kamu dan jaluk sampean kabeh. Wah nek dadi ulama nomor 1 ngelatih apa kayak istilah ning Quran sultan adarane hujjah mana zalawu bihamin sultan. Aja sampai logika kesyirikan itu duwe hujjah, duwe sultan. Jadi baru ke ulama ngaji dok ngono. Sawangane do awam, tapi logika nek Allah ku sitok, pangeran kudu sitok, pangeran gak mungkin Yesus, pangeran gak mungkin Kristus, pangeran ra mungkin dibujuku mapan. Sehingga dene ku baso kire lah buruwe Cina, buruwe pendeta, buruwe wong macam-macam. Iku ora ono pengaruhe. Iki penting tak terangno kan. Ben wong Islam ku bangga ambek tradisi keulamaan. Iku tradisi mulang hujjah. Mulane Mbah Soleh Darat sampai iki kuno tenan ndek pegon tauhid sampe cilik dadi lera ngaji zaman Mbah Maskur. Ya kak ya. Basnawi. Lha saiki ku wong do isin ngarang logika dhewe kuwi isin. Kuwatir darani ra ngalih. Iya nyatane. Yo keliru, ngono kuwi. Iya kuwatir darani ra ngalih. Padahal jelas-jelas Rasul bilisane apa? Tome. Jadi kan misalnya dakwah yang Madura ya butuh bahasa Madura ngono lho kan. Dan itu manfaat tenang. Memapankan tauhid itu manfaat tenang. Nyatanya itu tadi. Mahasiswa yang kuliah di Amerika, di Australia, senajan mereka enggak Islam kayak santri. Tapi kalau logika Islam dia sudah mapan. Jika jadi guru orang kafir lah tetap nopo Islam. Ini jenis kul falillahil hujjatul. Mulane Imam Sanusi. Iku kramate sing aran Mulbarohin Udik. Sauri-uripe mau ngarang ilmu kalam. Imam Sanusi terkenal kali malah dari Torekot Sanusi terkenal. Sanusi ya, matan Sanusi ya. Ana kalau bahasa. Ora. Iku ana sing iki dene ngaji matan Sanusi ambek Nabi Ibrahim ning swarga. Ditakoki, "Bima balagha dalik?" Jenengan tok derajat nganti jagungan mbek Nabi Ibrahim ning swarga lho. Ini sebab ngaji kitab Sanusi. Tapi kitab Sanusi itu sini ilmu kalam. Ilmu kalam kulo alam mutakhir hadis lagu itu. Jadi dia berhasil memapankan logika tauhid. Ya ada ilmu kalam ilmu. Mana aku jalan dengan munim guys. Nah contoh bocah di sekolah teknik sipil, bu SD. Minimal kita sebagai ulama berhasil memapankan logika tauhid. Jadi profesor, dokter nyawam yang tangane pengiran. Jadi pakar dokter paling pintar sak dunia nyawam tetap ning tangane pengiran. Harus dilatih. Bahwa kita harus melatih biadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja. Sehingga jadi dokter ya akeh umure 20 tahun. Sing profesor dokter uripe 5 tahun ya akeh. Sing nganti 50 tahun ya pirang. Ngono iki ora nak kabeh kersane Allah. Ali tujuanku ngene lho kan. Selama ini tuh orang malah gemuruh dunia, malah gemuruh itu. Yang kaji ngati weten, misalnya sholat yang kampung-kampung kebanyakan orang semua itu nggak berkesantung uang, merasa ibadah duit gede nak kaji nih, nak bangun masjid, misalnya pondok itu rapati apa? Rapati ibadah. Nah mana lagi cara runut asal usulnya kan? Kalau kayak gitu saya kuliah Belanda. Kiai-kiai, dia anak kuliah ditambah gitu. Aku dia ini uang itu kalau dia kan apa kan? Aku lihat kan, ini saya jangan ada apa ngaji, macam sekolah, atau pasane, dia, sampai tak kau sakta orang iso malah kuliah. Bangga. Terus itu wajar, sampal Quran, kau barwani, kau juga kuliah. Mereka ngejar SPD, ngejar kepangkatan. Mereka biasanya nak SIA mapan ke kamu, ini kan terus jadi yayasan deh. Lah anak radio gelar lah, gajinya kan kurang.
Padahal kene rasa digelar malah bawahi wong sing digelar kok asline nak. Saiki ketok. Jadi makanya aku ngaji ya. Quran itu ya kan 30 juz. Paham enggak? Dan itu kalau kita mau mulai alif lam mim sampai hampir semuanya logika tauhid. Gamane argumentasi ilmiah. Lebih banyak senam otaknya dibanding yang lain. Misalnya nerangno tentang Yesus Isa. Quran jujur, mal masih ibnu Maryam ila rasul. Qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Kana yaqulanit toh. Kana yaqulanit toh. Maryam ambek Yesus Isa iku doyan sego. Wong doyan pakak. Mulane aku delok ning perdebatan iki lho Kak, Stanley Fischer iku pendeta Swedia. Debat ya Ahmad Didat ya, ini rekaman-rekaman. India. Itu ketika dicerca masalah itu kan sampai darani, kamu itu Nazi, kamu itu teroris. Masa kamu debat dengan memojokkan saya? Jadi pendeta itu sadar nak di pojok. Apakah Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu makan? Ya makan. Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu ya ke toilet, ke WC ya? Bagaimana mungkin Anda punya Tuhan yang sedang berberak, sedang makan? Anda artinya terus dari pendeta ini Anda Nazi, Anda teroris karena berdebat dengan memojokkan saya. Jadi kalau kamu merasa terpojok ya sudah tinggalkan saja keyakinan kamu. Cari Tuhan yang tidak ke WC, cari Tuhan yang tidak makan. Dia ini cerita. Betapa lu kayak maksudnya balen ahli Quran kayak apa bahagiannya aku kamu kita kayak apa bahagianya kita andai kan kita berhasil mensosialisasi karena ya kulanit tuh karena ini benar-benar nafsiun li uluhiyati Isa paham kan? Tapi ayat-ayatnya nggak populer kan udah lagi kan balik nih gue lah alasannya Quran itu angel maksud dalil al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa lil jannah ya angel berhubung kaitane dhuwit BRI iso ngono lho paham lho napa alasannya angel padha-padha angel kan ngapal lafal al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun iku ya angel padha wae tapi ya dene dhuwit kan mayono dene nyatane lari ra karuan padha-padha angel misalnya alasannya ayo kayak kalau hati dari suluh Quran orang paham. Orang paham. Padahal suluh Quran nggak tahu sih. Jelas sebenarnya urusannya ya tauhid benar. Kenapa sampai suluh Quran? Karena tauhid. Itu listriknya nyalain gitu. Jadi artinya ini adalah. Ayat benar. Jadi berbangga kita sebagai ahli Quran bangga. Malah saya tambah yakin kan bahwa ahli Quran ahlullah wa khossatul itu. Karena intisari dari Quran rata-rata kan asjatul baligh. Kayak mau misalnya kul wahad darani sulusul Quran. Mergo Islam mau telu. Mergo tauhid, ibadat, muamalat. Nah, padahal tauhid itu pegang tertinggi. Padahal kul wahad mau urusan apa? Tauhid. Bahwa logika alam nyarit walam nura itu harus logika tertinggi. Walam yakullahu kufuwan ahad juga logika tertinggi bahwa yang bernama Tuhan harusnya tidak punya kembaran. Lah nek jeneng WC cek mangan kembarane akeh. Bener dikawani. Lha iku gak ning pas acara debat ku akeh lho gak masa Islam. Sarjana barat. Dari ono iki lho gak ning perdebatan kan ono mahasiswa putri. Saya tertarik dengan Tuhan Anda. Keren betul Tuhan Anda. Saya ngomong apa kita. Kalau Tuhan Anda siapa dari Tuhan itu? Satu, tidak makan, tidak minum, terus hebat kan? Saya tertarik dengan Tuhan Anda. Tahu kan? Lain daripada yang lain. Iya, lain daripada yang lain. Kalau pangeran Kristen itu, anak-anak aku itu yang tidak itu malah karena amat ngomong jalan. Tapi benar. Kalau Kristen itu di Nepal, darah ini Nabi Isa loh. Putra apa anak Gusti Allah. Masuk anak di partai wong sing jarak menengah. Lah ngaji. Padahal keyakinan Kristen Isa mati di partai ini. Bapak yang menengah. Bapak apa? Aku dhewe wong sing ngene wong Pak aku ngamuk. Alah ngono. Pas ae koyo ngono bener kan. Makanya itu artinya ini loh, kemapanan berpikir kayak anaknya sampean wong Islam ini yang menjaga tauhid. Atau mau mereka kere buruwe pendeta loh, kayaknya sebenarnya itu paling ekstrim lah. Artinya ini betapa pentingnya logika tauhid. Sehingga umpama kita ditegir melarat, buruwe Cina, buruwe wong Amerika, itu gak ada pengaruh, paham gak?
Lha umpama logika tauhid urung mapan ngono lho kan. Salah juga terus anut lho kan. Ngono lho kan. Paham kowe? Iki pentingnya andai kan logika tauhid belum mapan kita kalah juga terus anut to menawa sing su. Ya ngono lho kan. Mulane ora ana wong berjasa kaya ulama sing sering nerangno logika tauhid. Malah mendalil urusan kaki, zakat, korban. Nah, sing tukang dalil korban, kula mun korban Pak, tapi mboten teng jenengan. Ngaku ati. Mun korban tapi mboten teng. Aku anggere Idul Adha mulai ngiyai 2005 iki, mesti nyebelah wedhus, bawa esuk buat cilik. Tujuanku ben ngelatih santri santri rato mak meloro korban ibadah apa ya sunat ana. Mergo aku wis tertarik bahasan Quran ya yang menyangkut tauhid. Iya, walaupun ku nak korban yo kewenangan, tapi ya apa kok ada ya lo mau. Iya, lumayan. Pastikan kayak begitu ya. Iya. Jadi saya ibu kan, terus kita ngajinya nih guys, soal ini ngaji berjuang, banyak kroso. Logika tauhid. Aku sadar tenan kan. Nah, urip ning kota kan, ngerti kan, misalnya mahasiswa untuk beasiswa ning Amerika, ning Australia nemen biasa nih. Terus jadi, kemudian saya wong naruh anake kerja ning iki kok wong desa-desa. Iya. Kita bekali apa kalau dengan tidak logika? Ekonomi ekonomi jelas kalah posisi di buruh. Tapi dengan kemapanan ini tidak ada pengaruhnya. Di paribasannya nganti rasolato lah ya, tetap orang arah. Dia meyakini nak trinitas bener loh gak masih. Dan itu kan di lumayan kayak itu lebih uang layak kulunar man fikolhi miskalu habati khordalin min iman apa lah gitu. Jadi itu penting. Mana sekutu syukur orang Islam kudu akhirnya to Azerbaijan to Asmorofondi Tasken itu akeh sahabat yang gak melahirno generasi termasuk gak Asmoro mulane gak ana cerita nasab wali songo jare tok Kanjeng Nabi tok sahabat masuk akal mergo Asmorofondi bener melok Uni Soviet tapi pas iku wis jajane umat paham gak jadi tawangane wis ora Arab kan tapi asal usule wong Arab sing gak gelem mulai lho. Mulane aku gak janggal kan, nak sampai wali songo dari itu Mekah ke Kanjeng Nabi gak janggal. Mereka awal tawangannya kan lewat Rusia, lewat Azerbaijan kan. Tapi kan mereka kan zaman Umar kan ngomong sahabat tuh kan. Ngono kan. Jadi itu yang perlu diketahui. Paham ya, jadi udkhulu fismi paham nggak ya? Jadi ini masalah wong ya. Nak soal wong Islam sing ra iso nglakoni total Islam iku ora apa-apa. Dari awal kala lama yaktima ora mungkin wong kok iso nglakoni perintah Allah kabeh. Cuma saling ngakui fungsi masing-masing, tapi ora usah maksa nglakoni kabeh malah ora karo-karo. Ya lah gak misale sak gedene Mbak Mun wong nek diundang tangga kudu teko. Mosok Mbak Mun kon malah undangan dadilan ngerfan magrib diundang tangga. Ora gak sida murah ngono lho. Iwak bagiane kiai cilik mbok kabeh ngarep berkah. Ngarep berkah. Mulange kapan ngono lho. Padahal sekali gelem teko sitok liyane kudu tekan itu. Tapi baru-baru cara kira ora terus. Asal konsisten ya. Nek ora ya ora kabeh kan insyaallah wong maklum. Mergo wong akhire maklumi kan. Iku ora bagiane sekali berkiarwane ya, bagiane Pak Kiai sapa sing gak dipodo lah kampane. Asal hasil lho Pak ya. Pokoke dari awal iku ora milih-milih. Ora milih-milih. Artinya kan kowe ora iso terus dalili Mbak Arwani Mbah Mun iku ora kali krim jaro wudu dan tonggo ora tahu. Kok kan tidak bisa begitu tuh karena beliau punya ikatan sing beda itu lho sing ora kok maksa. Mereka orang pilihan, misalnya kalau datang ke kampung, tentu santrinya tidak diajar kan, kan nggak punya pilihan, kan? Kalau melakukan satu pasti meninggalkan yang lain. Jadi apa sih kan? Qul falillahi hujjatul. Nah ayat ngono kok populer biasa kan? Agak ulama sing populer lah, enggak ya? Wa ummuhu siddiqah kana yakulanit. Kan ayat itu diwaca Ahmad Didat. Karena yakulah itu Anda yakin kalau Tuhan Anda pernah hidup ya yakin pernah makan pernah hidup Anda kan menyebar guys kul falillahil hujjatul barik Allah nak ngomentari kemusyrikan mereka mana segala wa biha min kowe kok nganti sire apa ana hujjah ana rata-rata Imam Syuuti nafsiri sultan ai hujjaten kowe apa duwe hujjah. Mengenai tafsiran itu pula Kak, sing dipakai Islam modern saat itu Kak. Iya Kak. Ini stata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa
bisultan. Kamu tidak akan naik langit atau bumi kecuali kamu punya argumentasi. Artinya ini kan masuk akal. Kecuali kamu punya sarana ilmiahnya. Kesultan negara Quran itu jarang. Artinya raja kan jarang. Rata-rata sultan artinya apa? Bejah. Tapi sekiranya secara argumentasi, secara hujah orang punya kemampuan ilmiah untuk kesana ya monggo. Latan durunan apa? Ilas. Ini perdebatan ini loh kan, yang terkenal Mbah Jalil gurunya Batur Rekan Batur Rekan, yang kita muni mungkin, kita muni mungkin. Kalau nak cara kiai kuno kan, misalnya bulan kan yang langit Sabtu kan, ada lagi, saingnya yang langit Sabtu. Nah rame-rame ini Armstrong mungkin yang bulan kan, kiai kan debat ya, kalau tinggal ini mungkin orang. Saat Nabi Muhammad Jibril tak tok. Sopo iku Jibril, sopo Mbak Muhammad dibuka no pintunya ya maksudnya kan. Kok iso? Nah, bangun termasuk percaya Kak. Ternyata alasannya karena bulan kan yang langit Sabtu. Berarti kan kudu ngliwati beberapa langit. Tapi yang enggak disadari kiai falak kan istilah al-salam, istilah sama yang di Quran kan enggak harus makwal malaikat. Sama itu mutlaqul hawa ini. Tinggal misalnya nah itu apa wa asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Lah yang melani iki cerita. Kenapa bolak-balik kampanye? Pentingnya hafal Quran 30 juz ben ngerti semua istilah sama yang digunakan Quran. Ternyata Quran pernah istilahkan sama itu mutlaqul hawa. Alam taro kaifa daraba wa huma salang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Anjala minas sama. Ya anjala minas samai ma. Sahab sama ini benar artinya apa? Sahab. Nah dengan penggunaan ayat-ayat sama itu artinya begitu. Berarti misalnya bulan diarani sama isa langit ketika kan tidak ada masalah. Sama artinya mutlakun. Apa cara saya atmosfer luar dalam apa nonton ya kamu masalah. Akhirnya nyatanya sak gitu kan dia percaya. Akhirnya dia memun. Tapi mau tetap butuh argumentasi ilmiah sama ngomong sing hafal Quran karena yang tahu penggunaan lafaz apa Kak? Sama dengan segala variasinya. Paham enggak ya? Memang kadang sama diartikan makwal malah ikan. Misalnya kayak gitu, amin tum manfis sama. Itu jelas gak mungkin gak sama sing koyo wafaruhan apa? Sama ya. Sama ning ayat amin tum manfis sama kayak. Itu tentu beda mbek sama ning ayat wafaruha bisa. Gono-gono jelas taruhannya taruhan amin tum manfis sama ayak sifat bigumul ardo amin tum manfis sama. Bukan kelas sakral kayak irane ku jelas. Kelas berat ning ngono utawa ayat itu wa huwa allazi fis samai ilahu wa fil ardi ilah itu mesti sama yang lebih tinggi lagi itu. Nah ini lewat ngaji iki ben sampean ngerti. Jadi barokatul mukmin itu terutama sing gelem jihad lewat nasrul ilmi, lewat iqra bismi rabbika. Nah aku maca ning tulisane Quraisy Shihab. Ketika nerangno iqra itu terang. Kenapa ayat pertama itu iqra? Dan kenapa sifat Tuhan pertama yang diperkenalkan itu Alladzi Khalaq? Karena Alladzi Khalaq ini sesuatu yang manusia sadar betul bahwa mereka tidak ikut menciptakan langit dan bumi, tidak ikut menciptakan dirinya sendiri. Bahkan Quran sering menanyakan am khalaqus samawati wal ardh. Mereka apa betul bikin langit dan bumi? Toh mereka tidak yakin kalau terlibat ikut bikin langit. Sebab itu dengan Iqra diturunkan dengan status sifat Allah sing Alladzi Khalaq bismi rabbikal ladzi. Ini benar-benar membungkam orang-orang kafir yang meyakini bahwa asnam itu Tuhan. Karena asnam tentu tidak alladzi. Jadi balik ini cerita mau Kak, ujung-ujungnya toh Quran pertama turunnya nganggo logika tau. Nah, jadi bolak-balik aku al-fajatul apa Kak? Balik ya, sing terangno kan ora ibadah mahal ya, ujung-ujungnya ya senam otak ya maksudnya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Nah, dari Pak Siap bahwa pada akhirnya awal Quran turun pun sing dilatih adalah logika apa tahu? Iku memperkenalkan Alladzi apa? Lah nek saiki kalau diterangno kan terus padha karo ayat am khalaqus samawati wal ardh. Ini surat Kahfi. Apa sih surat Kahfi ku sing pangeran kowe kok nyembah setan nyembah iblis lha apa? Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusi.
Jare pangeran, kowe kok dewa-dewa setan, iblis, anak gaya iku lho. Mereka itu udah orang-orang yang terlibat bikin langit dan bumi. Jare pangeran padha-padha pangeran tak aku sing langit bumi ngomong ora tau melu langit bumi, kok mau pangeran? Pangeran. Ma asyatuhum bersama. Ada dari perdebatan antara Kristen dan Islam. Yesus lahir di mana? Di bumi. Berarti bumi saat lahir di bumi sudah ada bumi sudah. Tidak ikut bikin tahu-tahu jadi Tuhan. Yesus lahir di mana? Di bumi. Tidak ikut bikin tahu-tahu ikut jadi apa? Tuhan. Jadi kan, wajar nggak lagi Quran apa? Amkholatus samawati wal. Orang gawe cemara jadi apa? Mohon terus nasi. Am hasib betul ini ganti pasalnya. Wa nazala fi jahdin asobal muslimin. Wa nazala lan tumurun fi jahdin ing dalam kepayan atau ing dalam musibah kepayan urip. Jahdin niku kepayan. Jahdin itu juhdin. Ya mak aja iki ngono maknane ngene kae. Nak juhdin niku kangelan dengan arti perjuangan lho. Iki jenenge apa? Juhdin. Tapi nak kangelan sing krana alam niku biasane iki nek maca jahdin. Sing salah kaprah ya jidun iki. Nak sakjane sing bener tarokat ngene lho Kak. Wala yan fauzal jadi mingkal jadad. Cuma santri-santri itu kan grogi jadun terkenalnya maknanya mbah. Paham? Jadi akhirnya nak maca wala yang fauzal jadi mingkal jid gitu. Mergo dekne kuwatir nak jadun maknanya mbah. Padahal ning Quran biasa lho Kak. Lafaz jadun maknane kangelan utawa keagungan biasa. Kalau ning surat Jin wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Namane kan ngene Kak. Wa annahu lan sak temne kelakuan. Ta'ala iku maha luhur, agung. Apa jaddu rabbina? Sifat keagungane pangeran ingsun. Paham gak? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Gimana nek harus ora hafal Quran iki cilik-cilikan terus jaddu. Mesti mbak, saya melane beberapa kali kampanye pentingnya apa kan? Tolong pulau sebenarnya variasi penggunaan ya, roh variasi apa? Penggunaan ya, Kak. Wa annahu ta'ala moho luhur, sopol opo jaddu rabbina keagungan pengen. Dalam mana nih jaddu moho agung pembae pangeranku, jadi pangeran saya pangeran putu. Iku ada judul kan, ada judul. Sing harokat ning surat Jin itu wa annahu ta'ala jaddu rabbina lho ya. Ah itu kan jadi penggunaan lafaz jaddu itu tidak se tapi ngomong ada maksud jaddi tinggal jid. Oh iya loh. Cek wa annahu ta'ala itu ayat ketiga keempat surat Jin itu surat Jin. Wa annahu ta'ala jaddu loh. Nah ya mereka maknanya ngono Kak. Wa annahu lan sak temne kelakuan iku ta'ala maha luhur apa jaddu rabbina, sifat keagungan pangeran. Jadi jaddu maknanya keagungan. Lah nek ngono maknanya ngene Kak. Wala yan fauzal jaddi minggal jad lan ora manfaati zal jaddi ing wong sing duwe keagungan mingkal dibanding agungane jenengan apa al jaddu agunge wong iku lho. Anane di depan jenengan orang-orang yang agung itu tidak ada artinya loh kan cara bahasa walayan fauzal jadi mingkal nggak jadi di depan jenengan atau dibanding jenengan ya Allah mulia-muliane wong sing mulia itu tidak ada ini wala haula wala quwata illa billah walayan fauzal jadi mingkal terusane kan walayan fauzal zina mingkal zina wong sing sugih yo ora mal. Ini penting apa Quran tolong juz itu penting. Aku jadi nak ngaji tafsir Kak. Iku selain maknani iku Kak. Ngelatih sistem penggunaan lafaz itu. Kayak mau kan illa ayatiyakum wa. Mosok pangeran teko bareng gunung-gunungannya apa? Sahab. Maksudnya nafsire kan amruh. Mosok illa ayatiyakum wa fi dzulalim. Benar. Tapi dengan pelatihan begini kita nanti akan tahu kan misalnya nafsiri wajah rabbuka wal malaku sofa. Masuk pangeran jadi dirijen. Karena ada orang mantan lahir kan baca alam teko sofa buka pangeran sira wal malaikatulah. Sofan sofa kalian apa? Garis. Masuk pangeran terus jadi tukang komandan kok Prabowo.
Nah, tapi dengan penggunaan ning Quran biasa kan terus kita warabuka ya amru apa? Amru Rabbi. Ngono ya. Jadi kaya itu pentingnya apa? Variasi apal kan terus ngerti lah. Oh iya, penggunaannya paling kategorine iki. Wa annahu ta'ala. Jadi nak maca ya iku Kak. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Berarti sak paket gak iku. Isim fa'il ben apa? Fi'il. Manane jadun barak bar. Wa annahu satune kelakuan ta'ala mahlur sapa jaddu rabbina baik kira kita. Jadi Tuhan besar, Tuhan bah. Lara ikat, lara dembak. Ta'ala mahlur. Apa jaddu rabbina? Di pengiran sing agung, pengiran mbah anak putu biasa. Abar kabeh ya. Fijah den ing dalam kepayan asoba kang mekenani apa jadu al muslimin ing boro-boro Islam. Apa sing tumurun ayat am hasibtum an tadkhulul jannah. Bala hasib kumono nyangka sira kabeh an tadkhulu ento mlebu sira kabeh aljannah ing swarga. Tawalam ma yatikum. Hale ora teko kum ing sira kabeh. Apa masalul ladina khalau min qablikum. Apa serupane wong-wong sing akeh sikuma serupane perkara atarang teko apa mak alladzina ing akeh khala kang siwat sapa ladina min qablikum sing dunya sira kabeh lamun ini nasang boro-boro mukmin minal mihali sing boro-boro itu fatas biru kama sabaru mongko sabar sira kabeh kama sabaru kaya oleh sabar sapa alladzina khala min qablikum masad humul sak masad gepok gum ing alladzina min qablikum jumlatun musta'nafatun utawi lafat masad humul bahasa iku jumlah sing kawitan bayinatun kang jelas nama yang perkara populer kang sedurunge ikilah jumlah apa alba sak apa banget fikir esyiddatul fakri dikese banget kefakiran waddarra ulan bahaya marad dikese lor wajududan terguncang sapa alladzina usiku dikese terguncang sapa alladzina bi anwa'il balak lan pira-pira warnane balak iya kamu mumpung eling tahun 1 Muharram iku lho Pak gawe acara lho tapi acara wong akeh kowe kan ning dalem nek jane. Aku nek sida duwe nimbali jenengan utawa piye kok apa jenenge. Jumat ada kan? Pas imam iki sampean pas. Gak leh kemis ya. Jumat ada ya. Malam Jumat ada kan. Jumat sampean sudah iso kadang imam ibu kok Jumat. Paling umpama aku di acara itu malam Jumat ada kan. Mosok Ahad Jumat ada kan? Itu udah tanggal apa? Jumat. Walunas. Iya lho. Oh iya. Cuma apa? Cuma Kliwon. Iya. Ini tanggal berapa? Sudah. Iya. Aku di jatahan udah bertahan. Aku biasanya di Muharram itu maca itu, maca hijau. Hah? Maca kitab-kitab tentang hijau. Bisa nganti-nganti kitab-kitab hijau. Iya, itu pas. Jadi aku khutbah. Iya, pas mulai nama Jumatnya kan gak itu. Ya itu aku juga anu kali ini. Lah iya malam Jumatnya mau ya, iku lah acara Islam malam Jumatnya wis. Wis ya. Wis. Tanggal. Lagi tak terangno Kak masalah hadis sahih tentang masalah iki lho Kak. Enggak diwaca maknane gampang. Kanjeng Nabi ning Mekah iku ora 13 tahun. Paham dik 13 tahun. Sahabat-sahabat wasine ya kaya kita kan ya tau jaman. Angger salat tidak ibe wong kafir. Kadang pas salat dikai kotoran unta dan terus sampai. Aku dicek kaya iki mulai rada iso ngaji. Aku kan jamaah mbek dapat. Mulai iso ngaji tindak ning Surabaya ora ana semaan iki Kemayoran ya dhisik sing rutine hafid nek ning Kemayoran mbek ning iki. Gebang Putih kan? Sing di zaman sampean paling kedo aktif kan Gebang Putih sebagai Kemayoran ya. Iku ngene. Jadi sahabat asline tau cemen. Terus Kanjeng Nabi loro. Mergo di ida-ida ndak semacam-macam. Terus dari sahabat ngene. Ya Rasulullah, mbok ya jenengan ndonga teng pangeran supaya keadaan ini berubah. Paham? Supaya keadaan ini ben sampean ngerti asbab nuzul ayat ini. Ternyata Nabi jawabnya ini. Wa innal ladzina min qablikum. Aku mau cek hadis ini hari. Apal. Wa innal ladzina min qablikum la yudau lahul mansar fi mafraqi ra'si. Ini lho. Jadi la yudaul mansar fi mafraqi ra'si.
wa ma yasuddu an dzalika anti wa innal ladzina min qablikum la yud'u lahul munsar min sarfi mafraqi ra'si fayasudduhu sikkan wa ma yasuddu dzalika anti. Jadi ngene wong sedurunge kowe iku graji ditakok fi mafraqi ra'si fayasudduhu sikkan digraji nganti dadi loro wa ma yasuddu dzalika anti. Itu tidak menghalangi ketauhidan mereka. Ono sing digoreng ya ora menghalangi ketauhidan. Terus yang Kanjeng Nabi terakhir nangis itu cerita, wa innal ladzina min qablikum la yuqadu lahum nar fil ukhdud. Wa hum qu'ud fa yastahzi'un wa yadhakun. Wong dhisik gara-gara iman dicemplungno ning gone kubangan api kok nek pamutan kubangan apa? Padas apa iki ngomong gampang ape. Iku akhirnya dari asbab itu surat An-nari dzatil waqud isum alaiha qum ala ma yaf'aluna bil mu'minina. Jadi do dicemplungno ning geni sing nyemplungno rokok-rokokan mbek guyu ngakak-ngakak cara saiki ku paham kok bahum. Lah kuwi sik zaman bapak uripe Thailand kan semaan ning ndi kan udah ditempel kan mesti mandeng ning terminal jam 2 bengi gak nek tak terno Pak Ontel terus samaan ning dalan. Ku mesti maca surat wasama izati betul. Nanti saya juga kangkang akan mau yang bersih. Karena dengan makna itu kita akan dianggap cemen. Musibah yang kita alami saya ini terus kayak cemen kan? Mana enggak? Maksudnya ini balik ini mental enggak? Paham? Cara kamu jadi kiai dicurigai, jadi kiai salah paham itu terus cemen kan? Perbandingannya digerasi nanti sikar loro ya. Paham enggak? Sampai dijemplung nabi ini guyu-guyu aja mau malam ayat lalu nabi lu minin apa? Coba. Lah ayat iki yo ngenyek ngono gak mbek sahabat. Kowe kok ngrasa dadi ahli swarga. Kowe ora tau ngalami kaya sing mung dhisik. Paham gak? Masa demul baksa antara wajul silu ya. Lah iki umur kowe lah iki termasuk aladina mengkobliku termasuk asabil. Betul bener gak maksud Evan. Ben sambung lho gak maksud nerangno iki ben. Lah kok iki tenan kok. Nak eling yo di masalah ekonomi, masalah sosial sing urip kaya mben santai. Abi agar eling iku kaya ya cemen ya kan, salah pahami wong terus enteng kan mulai aku ya sambatnya lagi juang uang sih baru sopok juang saya kini bisa disangoni kok disangoni sambatnya lagi sambatnya disangoni jangan disopok nyawa itu malah totoannya apa? Totoannya nyawa gak lagi lagi malah ini ketika sahabat dong ngeluh apa kak tentang yang dialami wana adalah bijahdin asobal muslimin ya terus sampai pangeran dilingno kowe iku ora ngalami masalul ladzina khalau min qabli masadhumul ba'sa wa dharra malah wazil dilu lan den guncang dikai guncangan sapa ngake us iki diguncangno sapa ngake pian wa libalak lan pira-pira warnane cobaan kata ya kula lha sing ra sabar ora mati tok kata ya kula rasul hati sabat kata ya kula binas wa rafi'a qala rasul ladzina ono istiqtoan karena ngantuk lambat linasri maring pertolongan mergoli tanah hisiddah krana bangete kepayan gak tanah haya tanah hiyan li tanah hisiddah krana bangete kepayan alihi mengatasi wong akeh sampai Rasulullah sampai Pak Tanah terus Gusti nak nulung muka terus lagi gak kuat kere berjuang nang wis wis kere sampai mata napa Nasrullah ya ti teko apa Nasrullah soalnya dia ikut anu itu pede, jadi dia pede terus dua sanggup asabil ukhdud, an-nari dzatil, tidak idum alihan apa? Dicemplung no wong raro itu jaga ino, wis dicemplung no diguyu-guyu wae larane ati, idum alihan apa? Kok wahum ala ma yaqaluna bil mu'minina syuhud. Wati dicuwancang wis dicemplung no, sing nyemplung no kongkol-kongkol sak bal-balane lho ora lara sing ati. Lane pangeran janji ya Kak. Fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang itu maksud sebenarnya nyiksa Allah ning wong kafir walian wong kafir pun neraka wong Islam wis dapat ning balkon swarga kon guyu-guyu mergo pangeran dendam dhisik ning dosane waliane ngene iku malane dari Quran fal yawmal ladzina amanu minal kufari yadhakun alal araiki yang lha iki tak ora disambungan karena pangeran yo dendam tidak baru ada satu bentuk sektor di mana wong Islam ning balkon enggak ngopi-ngopi cara canom-nom ngopi-ngopi delok wong kafir sih disiksa mergo pangeran dendam dhisik walikane ngono iku lane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun
Ya nek ora ngapal ora iso kan terangno. Mergo gak ora sambungane kan. Iya gak ada sambungannya. Jadi kenapa ada fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat alal araiki yang itu. Mergo waliane dhisik ngene iku. Wa idza marru bihim yatahu masjid wa idza qalaku napa fakihi. Wa idza ra'ahum qalu inna haula napa. Itu waliane. Jadi bisa ngono. Asabil ukhdud iku digawekno kubangan-kubangan api. Ketujuane ben ora iso mlayu. Pas dicemplungno wong kafir jagungan guyu-guyu lan dari Quran fal yaumal ladzina amanu minal kufari. Ben nek balkon wong Islam guyu-guyu. Iku dari tempat dialek. Iku lho kan sing sakake iku lho sing dialek ning surat Sofat lho kan. Innahu kana liqarin yaqulu inna lam namsudina idza mitna kunna turabban wa idza man anil lam dilun qala hal antum mutaliun fatala fara'u bisawa'il sakin qala tawu inkita taturdin walau la ni'matu rabbi la kuntu minal muhdarin mafama anak sebayitin illa mutatanal ulama nahnu bi'adzab itu kan terus nyanyian. Jadi pas iku sing balkon ngomong terus kan delok saiki aku mulyane ngene jare sapa aku ino jare sapa aku mati yo mati pisan tok genane jare pas illa mutatanal ora, saiki aku enak uripku maksudnya itu. Jadi dihujat, jadi pas itu sementara dia lagi dihujat. Saya nasib pemse, bareng diselok faro'au fatola'au fisawa'il jahim. Kalau tawahi ingkita laturti. Wow, disalot kue kaya kue. Walau lanek waktu Rabbi lah kuntu minal. Udah, mau rantok nikmat ya kaya kue, maksudnya kaya kue kejet-kejet ning rokok. Malah nih gambaran rokok swarga aja. Iku kudune gambaran-gambaran sing sifate kinayah. Mergo kan kadang ana hadis kan, sing sawane swarga neraka jarake nganti 700 tahun, 700 kharif. Tapi nek delok cerita-cerita Quran kan dekat itu. Wong koyo fatola fara'u fisawail jahil. Makanya kan istilah-istilah ning Quran dan hadis itu sebagian macam kinayah. Karena memang faktanya kan sering ono dialek. Iku nek gambarane Quran asli ngene kan. Aku bolak-balik. Iki nek wong Quran paham. Kan orang-orang master kan misalnya sak meja iki. Swarga ning kene. Neraka ning kene wis disitok. Nek gambarane Quran. Terus ketika wong berserakan ya, paham enggak meneh wong berserakan. Iku nek sing duwe nur terus dicekel iki malaikat. Ya matarul mukminina anuruhum bil aidin wa terus dicekel sing timur. Sesuai kadare iki. Nek nur hitam, paham iki nur hitam, kanjeng Nabi entuke cepet. Tapi nek nur melip-melip kan golekane angel. Ngene jare kanjeng Nabi kowe nak kepen sok ben gampang tak syafaat, nak wudu sing luwih. Iku nganti gurun muhad dalil min asari labo wudu. Ngene kesunatane wudu kan kok ngene rek. Tambah luwih, tambah nure akeh, tambah nure akeh kanjeng Nabi golekne cepet. Sing angel sing melip-melip kuwi. Nah, sing melip-melip iku Kak, iku kategorine iku munafik. Terus langsung ditutup. Makanya kan seperti kak sing yauma yaqulul munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Paham gak? Ilarjiu waro akum fal tamisu nur. Lah pas itu terus paduri babenahum bisuril lahubah. Sur maknane batas. Ketika ngene lho Kak ya, wis wong Islam ditemukan kabeh. Ujug-ujug iku kene kono batas Kak. Sret. Paham ya? Terus pangeran dhewe pembatas. Araf, pager. Lah pas pager iki dilek Quran Kak. Batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihil asad. Berarti sing ning kene iku langsung dadi neraka. Paham gak ya? Sing kene langsung dadi swarga. Lah pager iki, paham ya? Pager ini Kak sing sur iki terus dhuwure ku cek saratan gede. Lah ning kene iki ana asabil araf lho Kak. Lah asabil araf iki nak ndelok neraka nane. Ada swarga, langgar 10 wae yat maun. Lah nak ngono bener Kak wong Islam, paham gak ya? Terus moro balkon, mlaku-mlaku, paham gak? Mlaku-mlaku ning pager iku ning. Terus nyenyek sing neraka ono, paham iki gambaran sing gampang gak Mas? Lane ini kanali korin aku dhisik duwe kanca. Ngono lho Kak. Aku wa inna kal minal musaddiqin. Kancaku gak yakin ana kiamat. Saiki ning ndi kan aku tak delok bareng ditelok fatola apa ro'ahu fi sawail jahil. Sebenarnya swarga lu aku mlaku-mlaku lho, kowe ndi ana dinyak mek tangga pondok iso mlaku-mlaku. Ndi sing nanya aku di mana ini tempatnya? Sebenarnya malah ning swarga dhuwur lho. Sebenarnya kalah-kalah. Awet dinyak sebenarnya malah.
Ngono lho Kak. Dadi nek ndelok gambaran iku Kak. Dadi antarane gambaran hadis kaya apa Kak? Sabina Khalifan 70 tahun. Iku kabeh kinayah. Iku ben ketika ning ora-ora masar langsung fadil babinahum bisurin lahu batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihi. Lah bukti nak par kono dialek Kak. Yunadunahum alam nakum ma. Qalu bala. Kan ono dialek lho, dereng munafik. Lho aku dhisik kancam ning donya. Yunadunahum alam nakum ma. Lah ora kancam. Qalu bala yo kanca tapi walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbatum wartabni yo kanca lagi ra di mental jihad. Wah, donya mbok indep mergo kuwatir mekere yo watarabbatum. Wartabtum wa gharratumul ama. Kowe utek duwe oleh angan-angan. Donya. Hatta ja'amru wa gharrakum billahil fal yawma la yukhadu minkum fidyatu wala minal ladzina kafaru ma'wakumun. Kau ciri utama munafik kae iku nek kon zakat ragus. Akhire munafik pas ning neraka menawarkan zakat. Fidyah ya. Ya wis saiki dunya-dunya aku mek kowe kabeh. Fal ya malayu khodu minkum. Wah saiki neraka. Dene karo beda. Lah nek gambarane Quran niku. Piye karo milul ardi zakat lalu sadama. Itu gambarane iku ora dhisik-dhisik. Saiki mau duwe sak bumi mas kabeh digowo tinggal fungsi. Istibtoan karena apa Kak? Cara ki kuno ngrasa lambat, ngrasa kesuwen. Ya kesuwen ya. Linas si maring pertolongan ditalahi sida karena banget kepayan alihim ing atase ar-rasul lan alladzina ma oleh ngucap mata nasrullah. Mata itu kapan ya teko apa nasrullah pertolongane Allah Allah dirupane pertolongan. Uidna kang den janjeni kita hu ing nasr. Jadi ini macamnya kudu mabni maf'ul kan. Kalau nak diwaca mabni maf'ul gak iso. Sing janji kan Allah. Masa wa'adna janjeni ingsun Allah kan gak mungkin. Idna hu kang den janjeni kita hu ing nasru. Endi janjine Allah sing kita dijanjeni. Fa ujibu monggo den jawab sapa wong akeh min kibalillah saking arahe Allah. Ala inna nasra wa ikara. Ala inna nasra wa ikara temne pertolongane Allah iku ribun iku parek apa nasruwa. Ribun ning parek apa ityan iku apa tekane nas. Ini dia, mentandai kalau aku ini. SMS kalau bu ya? Ya berbu ya tak kabari dan baru ngerti itu. Aku tidak susah nih cari tolong tangga aku harus menikah. Aku akan orang firman. Nak adu macam itu dekor cara pakai. Nak resepsi ini rapat dekor. Nak adu. Kisah itu sakral dia. Sudah nggak Iya, nak ini kan awal. Nah, kisah yang mana tangan melihat dulu pengampetan. Tak kisah lah. Iya, pengampetan.